weh. Nasi. Nasi. Hah? Janjine. Hah? Yo, mulai ning sawah iki. Baru udan wis mangkat iki. Hah? Yo. Wis masuk iki. Carry. Ilmu carry. Yo, gas. Gue capek gue capek gue. Hah? Oke. Ini capek ngandalan sing satu kawil ini kok. Yo, gas. Lek yo. Hah? Neng kene ngopo? Assalamualaikum. Hah? Ngopo ning kene? Ngopo lek ning lek? Ayo wis mlaku-mlaku penak biasa nih. Ngerti kowe penasaran kowe ning kene ngopo? Tapi mung bingung nek karo jaman-jaman saiki sana. Bingung piye? Indonesia ini megah. Dokur dari sawah, dokur dah. Joko ning sawah-sawah iki megah bocah iki. Zamane beda le karo zaman biyen. Zaman biyen iki yo enak wong ning sawah, setengah sawah ngono kuwi. Nek saiki cacah saiki lah angel-angel men ning sawah iki. Nang guna. Kowe dhisik zamanmu. Woi, woi. Kowe si anu ya, tanggone dhewe. Apa kowe? Ben perantauan kowe wong e. Ndek iki anake botong ora rapet lho. Ki piye? Rasa ngomong le biasa e. Yo yo to. Arep kanca e. Weh, weh. Weh keduke jenenge ya. Wah, dia. Cilikane yo, untuk bareng kowe tak lek tak. Ora. Besarku kae. Boleh sih ya? Yo. Agak lek agak. Rapi kan tawai jalan. Amin ya. Dua. Yo. Ini. Bi. Nah, menang ya. Nah, tadi cerita nih. Ya. Kamu rapot, bikin elek-elek. Nabrak. Apa pulpen nih? Abang tunggune pulpen kune. Abang iki 0. Abang yo. Saiki yo.
Ngulake angel-angel. Saben dino mulai sore bateng awak. Bateng pulang, bateng awak, ya gua anak jane. Kerja to? Iya. Moting awak banting ya, banting awakmu. Yo, yo, yo. Wis, saiki tak sekolah ketenanan, tak go perguruan tinggi. Anakku saiki alhamdulillah S3. SD, SMP, SMA. Huh? Lek. Lumayan deh saiki nyambut gawe anak iki. Luar negeri. Yo. Prancis. Hah? Jamis. Balen di? Prancis sih. Ning menorone ki ngerti menara Prancis? Iya iya iya. Lah ya kae. Wis dagane kono. Ngopo? Dagang cilok. Huh? Iku tep. Bapake. Ya siso. Wis mau keperluan rumah tangga lah. Bojoku yo ngomel wae. Pengen banget. Mare mobal wis. Anakmu jek mundene Prancis. Anakku Ning ndi? gur bolos wae uripe. Hah? Kita goblok. Lah, Goblok lah bolos wae sekolah apa ora? ya sekolah goblok Ram. Berarti anakmu kuwi sing ora tau mlebu. Hah? Anakmu sing ora tau mlebu. Takon bolos. Piye? Piye malah mbok ajari elek kaya ngono. Rapi. Generasi bangsa ya ade, saya kelong rapi kaya ngono. Yo, cuk ora tak bani meneh, ora takon bolos, harus sergep yo. Wah, Tahu sih. angin-angin ini semriwit-riwit. Itu deh. Yo madem wae. Hawane baru dan Ning kulane sawah lagi nih, ini hawane kan ada delok-delok wong madul guys ya. Aduh wae. ada. Masuk ini. Kabutane sopo iki? Nak iki. Tapi tak penak wae yo. Kira. Iya, penting digawe penak wis nyaman ya. Perkara kere urane ora masalah. Bebe. Apa? Mana yang keluar mana? Woi! Sama ni. Huh? Karane wae yo. Sisi yo. Woi! Woi! Huh? Ngopo anjing? Dipole. Tuh. Paling kira kecekel. Mau main nyanyi mah. Di antara ramu. Malu kan? Alon-alon. Iki motormu? Iya, iya. Tak gonane. Numpak. Helm pundi lek? Helm sing endi? Helmku sing kuda. Tumbuk. Hah? Go maling soe. Kene akeh rawan maling yo ane. Bali wae. Loro iki kan. Yo, Loro ram. sik. Wak. Loro makon ngiwai. Ora apa-apa. Go sik. Tak mubeng. Iso ora. Weh, dalan. Huh? Maju.